wilujeng dalu Mbak Sulis. Nggih ngaturaken wilujeng dalu Mbak Limbo Yu Cange ingkang cantik-cantik kados kula kalih Dek Pipit. Waduh. Nggih wilujeng dalu. Niki mumpung para kadang empal wonten dalipun Bapak Haji Safi'i wis iki tumplak-blak penggemar Sekar Gadung Indonesia. Nggih leres tumplak-blak. Itu kan robot absenan saka ngendi wae? Nggih sedaya saking Kediri to Pak? Kediri nggih ingkang saking tlatah Deyeng Pak Kundi, Pak Duro ya rawuh. Pak Mujianto. Pak Mujianto Poso Klaten, Pak Dikece, Sukatos, Pak Tejo, Pare. Gawer niku. Pak Pare Kediri karo Bapak Guru Kulkiem Mbah Darno. Nggih. Kalih boten katalumpan ingkang wonten ngajeng yang menerangi Sekar Gadung menika. Nggih. Mas Girin. Waduh ya Pak Girin. Pak Mulyani, Pak Surani sing saka Manggis Ngancar Kediri. Kabeh rawuh Pak Muidi sing saka Pagu, uga Pak Samidi sak rombongan sing saka Kawedusan. Uga sing saka Mbodak Kediri ya rawuh. Nggih mugi fan-fan Sekar Gadung tansah pinaringan sehat bagas waras. Ingkang sampun nyawer nggih lancar rezekinipun. Sing boten nyawer? Sing boten nyawer nggih tetep lancar. Pipisipun. Ning ngono ya, ha? Nggih lancar rezekinipun maksudnya. Pipise kudu lancar iki mergo ya kena lho niku nek mboten lancar niku penyakit lho Pak. Penyakit batu apa niku? Batu napa? Batu niku. Iya. Nganggo tembang jaket sak bawane ya, Nduk. Nggih napa Pak tembang? Tembange garapane dhewe. Oh nggih menika panjenengan ingkang rekta nggih. Nggih. Tembange kopi wengi terbaru dari Sekar Gadung. Dibawani nganggo pucung. Coba kayak apa? Niki napa tok sing bawa? Merampung bawa terus Mbak Pipit ngadeg. Nggih. Wanci telu ayo padha melu Ya tembang anyar sing nyuwun akeh banget. Saka Dik Agil, Pakis Rejo, Mas Sunarto Pijet, Pakis Rejo. Pak ngapunten. Bawa ngeten iki nek tembange ayo melu aku ngeten iki kudune yogane nggih semaur lho Pak. Ha iya. Ya diawiti dibaleni sing. Ayo. Jandak dinggo kok ngene iki. Lawas-lawas sih enak loh Mas di sawang Mas niku. Lho, sapa sing ngomong lawas? Iki lho, kancaku lho. Patok watu raine. Mare iki padha lawase iki. Dadi sampean dianggap lawas. Nggih. Lah wong lawas sing gurih lho kuwi. Oh, gurih. Ora percaya ta? Timpingi Mas. Ya, timpingi Mas dah. Ayo padha. Baleni, sauri. Ayo padha melu. Aku. Ya. Ayo ngono. Ngeten tak gayung to, Pak. Ketokne yogane urip to, Pak. Ha iya. Dadi ben ketok yoga niki ora mati. Mboten maksud iki mbok melek ngeten. Heeh. Mboten tilem. Mulai rawit mesu. Nah, ngeten lho penonton nggih nderek to, Pak. Sami utut Seger. ngombe kopi. Oh, Ger mbokmu.
wes mbok alih angkring Fit ngeteko bisa nyoto iki bawane Mbak Sulis Eva sing angkat tembange Mbak Pipit Sugrobo ya dados ngangen-angen ing sajroning wangi Katur Karno Pati Jawa Tengah Pak Katur ayam goreng sekandi Lor Stadion Blitar pupuh kedua panjenengan sakloron lenggah njur pesindene papat ngadeg digarap tipis-tipis ya gedeng alih bawa pesinden 6 Juga.
Sembah nuwun